Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Katentreman, kawilujengan, karaharjan, mugi kajiwa lan kasarira wonten jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung dumadi raharja niskala satuhu. Ibu juru pambiji ingkang satuhu kinabekten, kakak-kakak pembina ingkang satuhu kinurmatan, kadang sutresno werda muda ingkang tansah cinaket ing manah. Sumangga kula dherekaken ngujuaken puja telah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Ageng, ingkang sampun paring nugrahanipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah panjenengan saha kula saged kempal nyawiji wonten ing sasana menika kanthi suka basuki. Wonten kalodhangan menika kula pun amirah badhe ngaturaken sasorah kanthi irah-irahan pramuka minangka saka kapamimpinan ingkang gadhahi moral. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, pramuka minangka pawiyatan kapamimpinan tumrap generasi muda ingkang boten namung wasis nanging ugi gadhahi sikap unggah-ungguh saha budi ingkang luhur. Wontenipun Dasa Dharma Pramuka maringi kawruh bab paugeran ingkang selaras kaliyan kapamimpinan ingkang gadhahi moral. Ki Hajar Dewantara maringi tuntunan ingkang misuwur sanget. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Setunggal ing ngarsa sung tulodo ingkang ateges menawi pamimpin menika kedah dados tiyang ingkang dipuntuladani kaliyan tiyang sanes lan gadhahi wibawa. Wibawa menika dipun bangun saking raos takwa kaliyan Gusti. Sucining manah, pamikiran lan solah bawa. Menika selaras kaliyan Dasa Dharma Pramuka kaping setunggal. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa lan kaping sedasa suci dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan. Kaping kalih ing madya mangun karsa, tegesipun pamimpin menika kedah dados tiyang ingkang saged mangun karsa wonten satengahipun bebrayan. Boten namung gugu menapa ingkang dipun pingini diri pribadi. Wontenipun tepo slira saged dadosaken tiyang ngugemi laku utama. Menika trep kaliyan Dasa Dharma Pramuka kaping 3. Patuh dan suka bermusyawarah. Ingkang pungkasan tut wuri handayani. Mangku karep saking wingking maringi surungan. Wonten pramuka dipun gledi caranipun dados pamimpin ingkang saged ngayomi lan maringi penyengkuyung kangge anggotanipun supados saged mumpangati damel diri piyambak, masyarakat saha lingkungan. Dewan juri ingkang satuhu kinurmatan, tututanipun nalika ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani dipun praktekaken kanthi nyengkuyungi Dasa Dharma Pramuka. Mesti tuwuh calon pamimpin ingkang migunani tumrap bangsa. Jumbo kalian nilai-nilai Ki Hajar Dewantara lan Dasa Dharma Pramuka. Mugi-mugi
panjenengan sedaya dalasan kula saged dados anggota pramuka ingkang tansah ngugemi dasar dharma pramuka lan ing tembe dados pamimpin ingkang gadahi moral. Pungkasanipun tumbas jajan tumbas wace dikancani teh raos madu. Sumangga dados anggota pramuka ingkang becik saha dados pamimpin ingkang bermoral lan maju. Sekap semanten ingkang saged kula aturaken saestu kathah kakirangan ugi kalepatan. Awit saking menika kula pun amira nyuwun agunging pangapunten. Nuwun matur